Mau daging aku. Lampu nih ketok, lampu muka no, lampu. Iya ada lampu nih. Nah. 1, 2, 3. Gayung kono Orisan ngomong boyo bahadyo moyakso gunung cakomo Namane wil katak sini jadi turun mare Oh Gada golang tanpa Milo dosa alam dari Milo kudus benar hari Ini ono satu yo gagah prakoso godhek kok sindar jojo pating brantong sing dadi otot bebayune iya Mau daging aku sopo jenengmu Kang Bagus? Anu Mbak, apa jenenge? Kowe takon karo aku. Ya, aku takon karo kowe. Jenengku Bratasena. Bratasena, pancen bener. Kowe lah, kowe sedulurku dhewe di. Oh. Aku durung tau weruh kowe. Kowe ngaku dulur ngaku aku sawase urip ora duweni dulur sing wujute kethek. Anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena. Dasare opo? Pancen bener. Kowe lawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung. Nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat
minangka dadi putra sisane Bathara Bayu. Yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal Bayu, mara kaki kondo putra Bayu kuwi cacahe ana pira? Kowe ra dalake ngetes lawan aku di mara kaki kondo ya. Sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5. Sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka, kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana. Ewa dene sing angka 2 wujude Dityakala Jajakteka, kuwi wujude buta. Ewa dene angka 3 ya kuwi Lingkang Situbandha, kuwi wujude gajah. Ndungkat angka 4 ya kuwi Anoman Kethek Putih, ya aku iki. Sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena. Kakang Anoman. Iya Yayi. Wah. Itu. Anoman betiku katur. Ya wis nak nampa kok sik. Saiki kowe wis tanggap yen tok aku iki kakangmu, mula aku bakal takon. Kowe arep nyang ngendi Yayi Bratasena? Aku bakal itu muju ana alas Merentani, yo alas Simbar Maruta. Alas Merentani yo alas Simbar Maruta. Pancen bener karo meneh. Aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing ringit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep kanggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Merentani iki papan sing ringit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ati-ati. Jalaran alas Simbar Maruta iki kena den arani jalma mara, jalma mati. Wong mara alas dadi pangane jin setan priprayangan, engklek-engklek balungan tandak. Sing mapan ana alas kono. Mula manuta kelawan pun kakang aja mlebu alas yo Di. Apa meneh nganti mbabati alas Merentani. Wis kadung gembleng sing dadi niyate Bratasena. Wis gumala apa sing dadi tekadku. Aku tetepi bakal mbabati alas Merentani. Karena aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat. Bratasena nekat. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun kakang uga melu tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Bratasena pengin